Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game mancing maning ketemu maning ke lur. Para pemancing mas-mas kae. Oke. Spot sih pada belur. Kali C Balung. Desa Kali Tapen. Kena sebelah dhuwur lur. Gedung cilik banget ya. Tapi jangan salah, biasanya babon-babon sing nggoni kene iki. Kok temenan? Aduh, ora kena. Aduh, yakin. Aduh. Tengok ora. Kenapa bae? Kiye lur. Wader lur. Kayaknya arep ora panen kaya wingi ora sih kayaknya iki. Soalnya ora gacor. Wingi kita bruklep. Wingi kita jeneng gacor parah. Mbuh ki ngene iki. Oh, mbok sepi lur. Nasi jisan sepi. Jal. Mandan tengah. Cus, aduh. Aduh, ora kena lur. Mandan ngisor ternyata ya pakai.